Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sakum dumadi mugi kawujengan karaharjan soho kasantosan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan kaliyan kula. Dipun tepangaken nama kula Mutiara Isah Azara saking SMP Negeri 6 Ponorogo. Ing kalodhangan wekdal menika kula badhe nyariosaken dongeng kanthi irah-irahan mula bukane Traba Ngebel. Sugeng midhangetaken kacarita ing rikala jaman semono ana pawon sakkoron kang asmane Ki Wida lan Nyi Wida. Ki Wida suwe ora kagungan putra. Saben dina tansah ndedonga supaya Gusti enggal maringi putra. Amarga dewa welas asih marang Ki Wida, banjur diparingi ananging arupa lan wujute ula. Duh jagat dewa Bathara. Kaya mangkene lakon lan panandhang kang kudu dak lakoni. Wis suwe anggonku nenuwun marang Gusti kepengin gadah putra. Nanging dewa isih nyoba anggonku sabar. Kakang Mas, aku wis ora kuat nandhang lelakon kang kaya mangkene. Aku isen para warga uga alok marang awake dhewe yen si jabang bayi kuwi wujude ula. Ngene ae. Ayo para gege nenuwun lan prihatin marang dewa supaya bisa antuk pepadhang saka pacobaan iki. Inggih Kakang Mas. Sakwise Ki Wida lan garwane lawan pangandikan, banjur sakloron prihatin lan antuk pepadhang wangsit dening dewa yen to putrane diutus menyang ereng-erenge Gunung Wilis kanggo lakoni tapa brata nglekeri Gunung Wilis. Wes yo, putraku kang aran Jaka karo Klinting. Amarga kang ngutus dewa, mula sliramu tapa niki. Besok saya suwe yen awakmu bisa nglekeri gunung iki, dewa bakal nguwat silamu dadi wujude manungsa. Wis sae, andhut supaya ula iki bisa tapa ing pinggire gunung kene. Inggih Kakang Mas, ngestokaken dawuh. Saya suwe ora krasa. Taun ganti taun, windu ganti windu. Saking suwene ula kasebut saya gedhi lan dawa. Baru Klinting nganti ora katon wujude ula. Amarga ora obah lan ora mangan. Mamula sak dawane awake kaya dene oyot kang dikabaki lumut lan gegodhongan. Ing sak cedhake anggone baru Klinting tapa ana desa. Ing sawijining dina desa kasebut duwe gawe, yaiku mantu putrane Ki Lurah. Para wargaku kang wis nglumpuk ing kene, tak jaluk gawemu yen dina iki anakku mantu. Mula padha golek buron ing alas kono ya. Kita menjangan pitik lan ubur apen. Sak liyane mangsa barang kudu entuk dina iki. Iki. Ki Lurah sendika. Para warga desa golek buron lan ubur ape ing sak tengahe wana. Wiwit esuk nganti meh lengser srengenge durung pikantuk asil. Waduh,
surup nanging siji wae kurang durung entuk, Cok. Ki Lurah mesti duka iki. Sesek, ayo padha ngaso dhisik. Leren lan nyuk ing sak pinggire gunung kene. Para warga desa kang wis kesel wiwit esuk durung ana asile, banjur leren lan piranti burone diseleh lan ditancepke ing oyot kang disendeni kasebut. Mataan metu banyune kang arupa abang beranak. Ora weruh yen kuwi sejatine gedhe saka awake Baru Klinting kang ngedeng topok broto. Para warga desa kaget dikira buron lan awujud daging kang kena dipangan. Hei! Iki apa iki? Iki apa, Cok? Kok ana kewan gedene semene lan ora ngedoyo? Ayo, disigari lan digobali diaturake marang Ki Lurah. Para warga desa nggawa bali kabeh daging. Banjur para warga desa nggawa daging kang akeh banget saka alas lan dimasak ing daleme Ki Lurah. Sesuke adicara mantu wis diwiwiti. Dumadakan ana pawongan wujude bocah bajang ora patiya dhuwur lan rupane ora genah kaya wong lagi kawin njaluk pangan. Nuwun sewu, Pak, Bu, nuwun sekulasipun panjenengan sedaya. Kula nyuwun sekol kalian toya sakit panjenengan. Hei, sapa kowe? Kawula tiyang kabur kanginan. Baru Klinting digetak godhek. Hei, iki Ki Lurah duwe gawe wigati. Minggat kok, aja iki bocah suker. Baru Klinting klitih mlaku longlonan minggir saka papan kono. Sabanjure dicegat dening pawongan tuwa kang nembe golek kayu saka won. Nuwun sewu Nyai, nyuwun sekol ugi toya. Kula dereng nedha wiwit kala wingi sonten. Lho, sapa aranmu bocah bagus? Lan saka ngendi sliramu? Kula kaparingan nama Joko Baru Klinting. Kala wau kula nyuwun tedan dhateng damel ingkang gadah damel menika boten diparingi. Ayo melu aku to, Le. Sakwise Baru Klinting diajak dening Nyai Latung, dheweke diparingi sega lan lawas saanane unjukan toya gending kang seger. Nyai, matur nuwun nggih, panjenengan sampun paring tedan lan uga papan kanggo ngaso sawetawis. Iya, ya to, Le, ora dadi ngopo. Wis lumrahe manungsa kuwi kudu tansah tinulung marang sakumpadane. Inggih, Nyai. Kula nyuwun pamit badhe nerusake laku. Mengko Nyai Wara Gage cecawis lesung ing sak pinggire omahku ya karo entang sing wis kanggo adang wau. Hah? Ana apa, Le? Siramu nyandi? Arep napa? Ditakone Nyi Latung kang isih bingung lan ora diwangsuli dening Joko Baru Klinting. Kumlebat ngalih nuju daleme Ki Lurah. Hei warga desa, Preno! Aku bocah bajang sing wis lagi wae bergas wis entuk sarine boko lan toya. Hei, kenapa kowe meneng maneh? Iki dudu
bisa medhot sapa iki. Jebul angel dibedhos soto iki. Hei, para warga desa, katekno. Kowe kabeh bakal namae cilaka. Apa sing wis kok jupuk ing alas wingi? Sak temene wujudku nalika aku sinatemi dawuhe para dewa. Ing dina iki awakku wis keluar saka bebene dewa. Mula rasakno paukuman iki saka tingkah lakumu sing nandhang melas asih dan sesom. Soto dibedhok. Syur. Hanyu muncrat saka lemah. Sedelok wis nebaki papan kono. Tolong! Tolong! Tolongan aku! Ampunan aku ora bisa lagi. Suarane warga desa kang arep kelelep. Sakwise papan kono wis dikebaki banyu. Saya gedhe ora ana warga desa sing slamet siji wae. Dumadakan ana pawon kang nedeng numpak lesu. Pawon kasebut Nyai Klathuk sing wis paring marang Joko Baru Pinting. Duh, Dewa Jawata Gung. Desaku dikebaki banyu kaya ngene. Jebul bocah bajang sing wis dak tulungono utusane para dewa kanggo ngukasi akara murka. Yo, wiwit saiki tumekan besok rejane jaman ing kene bakal tak jenengi Tlaga Ngebel. Busanane cerita Baru Genting kang member wujude manungsa bali asale dadi ula lan ngratoni wewengkon kono temukan pupute jaman. Mekaten kala wau cariyos mula bukane Tlaga Ngebel. Nyuwun pangapunten menawi wonten tindak tanduk tuwin tutur ingkang kirang pranani penggalihipun panjenengan sedaya lan ugi kirang langkung saha kirang trepipun ukara ingkang tebih saking para sastra. Kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksara.